Nuhun kawula nuhun wilujeng pepanggihan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Dumateng para kadang tamu undangan ingkang katenggih sinuhun pakurmatan sami basuki rawuh panjenengan sedaya saking para pilenggah. Monggo kita sareng-sareng saderengipun kula ngaturaken babaring sejo saking keluarga kang amurga gati. Kita tansah sesanti manunggu puja saha puji mring Gusti Pramurga dumadi Pangeran kang Maha Mirah. Boten kasupen Bapak Lurah Setu sumrambah dumateng perangkatipun ngaturi kasugengan salam taklim pambagya sugeng lan pasedahan para prami. Sugeng rawuh, sugeng lenggah. Monggo dinten menika kula ingkang kapuji minangka pambiwara pamedhar sabda saking panjenenganipun Bapak Kades Setu sumrambah perangkatipun. Kalenggan nika boten kasupen netepaken kawitan lan wekasan wontenipun banjur kudung serang sasi kepalipun dinten 7 pekenan gangsal gesangipun dinten Jumat Pahing. Rikalenggan menika wigatosing sedya Bapak Lurah Setu sumrambah dumateng perangkatipun menika netepi adat naluri bumi Jawi dinten menika ngawontenaken sedekah bumi. Wondene tata cara ingkang kasebat dinten menika sengaja ngawontenaken tata dahar tasakuran pindah hormat marang Allah kaping kalih Rasulullah. Ing sekawi berkah syafaatipun para nabi para wali kang lumantar dumateng panjenengan sami. Lan inggih ngawontenaken waosan tahlil. Mliginipun waosan tahlil kala wau dipun aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rumentah dumateng sedaya para ahli kuburipun ingkang sampun kondur kurni lampah wonten ing alam kasudan jati. Pramila dipun sasi hormat, mugi-mugi tinampi wonten ngarsane Gusti pinaringan padang margine jebar kubure tinampi amal kesayanganipun. Semanten ugi amal ingkang awon dipun ngapunten sedaya kalepatanipun. Ing pangajap ugi saged kempal golonganipun yang kagolongaken ingkang ahli swarga. Semanten ugi dumateng putra wayahipun ingkang tasih wonten ing alam donya lumampah netepi darmaning gesang salebetipun putra agung. Ing pangajap ugi kaparingana gemah ripah loh jinawe tata kata harjo. Ing pamengku ugi kinarya sarapan sarana ayem tentrem bagya mulya rahayu ingkang pinanggih sedaya manggih kawilujengan lan sak rawuh panjenengan sami mugi andadosaken sarana sarana Gusti ingkang Maha Tunggal kersa anglumuraken sedaya panuwunipun warga Sidoarjo khususipun Dukuh Pinang kasembatan ingkang lumampah. Sehingga pinaringan puji rayi selamat sak balismanipun lan sak raja kayane selamat ngajeng wilujeng sak pawiginipun lan monggo sami dipun suni sekerti pamuji panjurungi berkah pangestu dumateng para sesepuh dalah pini sepuh ingkang sampun katuran piniji pinara engkah wonten mriki kasuwun idi berkah pangestunipun sedaya.